Jo. Aku jane tresno ketenanan, Nduk. Alah hepret. Yakin ta sumpah. Mosok. Siang pantara ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Dyasa Laksmi. Masa arep tak bindul lah. Terus tenan apa? Wong ayu tresnaku kinarya tampa supadra ning batenku. Senajan ngaruh ni banyu segara tresnaku ora bakal seno. Sik tak kowe bengi iki kok tampile rada beda. Lah iya. Loh, saya didelok iki kene lho Pak. Oh, ayo to. Kok tak kira manis ning kene karo kono. Yo. Siang pantara ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Dyasa Laksmi. Yo. Terus
Lah iya, awake dhewe melu. Ayo. So, hey. Ayo. Tarik ya to ya. Heeh. Yo, yo, hey, hey. Kula ngenteni dika lapor tresno nanging keloro-loro atiku sayang aduh Kang Mas apa kudune Ora usah nanya. Aku sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kaset tekanku. Jabul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. So, oh. Aja ning kritek. So, hey. Tos. Sewu cara bakal tak lakoni. So, tos. Yen mangkono yo bareng dadonga anyar nyuwun marang dewa tresno. Yo, yo. Aison. Bareng karo Kriya Sakti Utama. Zo, zo. Sak jose lho ya tuh. Tutu apa sumi? Ya. Wo, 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 wo. Aku sayang, aku suka padamu. Ora ngira yen wis kaset tekanku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Jo, demi cinta pengen aku weni. Sewu cara bakal tak lakoni. So, yen mangkono yo
sekali nggih Pak Marji. Biasa di luar. Ya, luar biasa, biasa di luar. Biasa di luar. Lah iya, sampai suarane awake dhewe kuwi ing bengi iki ketoke rada nyengkak-nyengkane. Nggih. Lah iya, karena awan mangi ya wis kaya ngono. Nggih, luar biasa sing penting awake dhewe nderek-nderek nyengkuyung, nderek-nderek ndedonga, tenaga ya pikiran. Heeh, wong ayu. Iki bersama dengan Ridho Sakti Utama ya. Ridho Sakti Utama sing perform untuk pertama kalinya. Luar biasa sekali berarti hari ini ya Pak. Siap, nggih. Malam ini. Bahkan penontonnya juga luar biasa. Bakul-bakule yo luar biasa. Lebih dari luar biasa. Lah iya. Heeh, penontonnya juga anteng kabeh. Nggih. Ya maksudnya rene ciwit-ciwitan. Lek kok kene dingene padha Lek anteng. enek sing gelet ya piye, Mama? Aja ta. Aja. Nah, iya. Nggih, matur suwun juga kepada kanca bolo dulur ngopi. Matur suwun juga kepada yang saya kenal untuk saat ini Wisnu Channel juga Mbah Kayin dan kanca-kanca kabeh pokoknya hayalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep dibebeda iki tekmu kae tekku oh dia suka aku suka so ayo Mas Krito tenan ora rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kamu nyaku sendiri iya ayo jelas toh apa iya ayo bareng memuji mereka sembahkan urip bebrayan nganti besok pupuse zaman oh cinta kaya di surga
cita-citaku dan citamu kayak di surga ya wong ayu. Napa kok mboten neraka? Heh? Napa kok mboten neraka? Kan panas. Wah, nggih. Kan panas di Nek sana. surga, Oke. adem. Hah? Nek surga adem nek neraka. Oke.